proses pembuatan plafon kamar Natu iki. Ini dia. Lah piye? Asik. Lah Mas. Hati-hati lho, sandung lho. Batuk sih. Oke. Iki kamar siapa to ki? Enak ora nek kono kok? Oke, asik ora? Dikekne sapa kuwi sing gekne? Sing gekne iki sapa iki? Sitoke iki. Oke, lah sitoke. Wih, Mas Benetan. Iki sitoke iki sapa iki? Iki lho. Oke. Matuk sih tapi. Oh, kliriman. Asik pura. Asik. Iya, kamare kene iki ya. Ini iki ya kamare Natu. Cuman ya sing kene kamar.